ora bali-bali bareng ketemu karo Bapak Bupati. Waru-waru dayang dayana pinggir sawah. Ora sabe omah lunga disin ora ngenteni digawe becik ora niteni mana jan ora gunung sekolah banjar omah bagus kasih tekane nandur raya nandur kembili Ya. gotong royong dandani kili Ya pinter kowe ya. waru-waru doyong Sir bombang sir. doyong Semutiran kali balik nandur jahe ninggil longok nyambut gawe bebarengan waru doyong nang pinggir omah lunga ngendong ya mas ora tau ngabang omah wis ngetan ala balik ngulon pada dandan nonton. yang kira-kira sedang ngabung ngalah si cike kalanakan degayane Nganggo iket ora nganggo sarung senenge banget ora wani nembung.